malah teko ngaji wae. Yo wong sakmene jane iki sapa ngendi ya. Aku dhewe yo nak yo pemancingan diundang kok yo butuhe menghibur datang jamaah yo sekali-sekali ngene iki. Wis cocok di sini iki kadung kok ngene wae. Iki lho yo. Mbok, kowe nalika cilik karepe biyung iki yo wong apik kaya ning pondok. Tiyang kon sepuh niku kawit ngandung niku sampun didik putrane. Uga nek mriku tesih boten ngerti. Eneng acara pikon-pikon. Mriki tesih. Niku didik anak pengandungan kon mrimo. Pikon-pikon silehke jari cacahe 7. Sing enom silean. Sing siji nggone silehke nggone Pak Lurah. Patut apa patut? Boten patut. Margo loro jari tambake weteng kita nih kami ini gue Pak kami tua patut boten patut soalnya silihan sing kari dhewe elek niki patut apa patut gone dhewe lho tek ulangane wong Jawa masalah wis dene weteng iki ulang ben dadi piantun ingkang monggo amalan-amalan sing sering diparingi Pak Yai Mudakir ini amalan sing ora bakal ilang siji sedekah sedekah. Nah, kados ngeten iki. Nek cilekan kula Pak tesih enten acara ater-ater. Mriki enten. Cobi minuman petani alon-alon. Siji manfaatnya ater-ater niku bocah dikenalke nek keluargane. Kula niku nek bodho niku riyen dijak ibu kula. Ayo nang gone bae, nang gone mbok dene. Dadi kula kenal kali mbok dhewe kali bae kali Pak Di. Iku siji manfaatnya nyambung silaturahmi. Sing nomor kali paring sedekah. Sedekah niku amal yang luar biasa Bu. Soalnya kok dimakan. Atus kula wau diparingi jaran kali Pak Yai. Tak maem kula marep mentereng. Tak nggo mulai ngaji niku ganjarane nunut. Kula ceramah tembung sehat margo kula isinan niku dahar niku Pak niku. Ngoten niku lho, dadi jenengan maringi sedekah nyangoni bocah kangge manten pondok iki. Ganjaran nunut. Enten cerita zaman iki. Eneng wong wedok rondo. Nanti bener kok wedok. Duwe anak cilik. Di pondokne karo gurune diulang bismillahirrahmanirrahim neroke. Lah kok wong tuane iki lho. Di ngapura dosane entuk tambahan ganjaran. Paling apong eman maringi jariah datang putra. Nah, cilik niku mantu senengane jajan. Iki paringi ibu. Sak mampune bocah dikandani, penting ampun ngantos keluar. Niku amal jariah kanthi panjenengan sedaya. Kados acara-acara ngeten iki. Dia biasanya gua ngeten itu kopinya metu. Iki pekewa karo ayahnya. Iki kadung muni. Mulai ibu-ibu bapak-bapak nek jariah sing ikhlas. Ya banyu
kemayu diangkat mas kate jawe jebol sore ya mas diri ya dadah se ayo perahu layar metune ketemuane aja kowe. Ayo ora patemne apa-apa. Jadi ikhlas. Lagune perahu ya yuk jenengan niku nek ajeng sedekah yake sedelo biuke sing akeh. Bukan dompet aja suwe-suwe. Gak sibuk. Lah piye? Eneng atusan, eneng sedekah. Magok yake suwe. Biuke sing akeh, perkara peru mumet pikir eri. Padung yang wonge padha abrange dibake atusane wong. Mulih terus lae. Tuh bayaru kene piye. Makane ibu-ibu kula saling pengen jamaah. Nek ajeng budal pengajian itu ditata. Dompet cilik diisi 2.000 kok ngiseni kotak. Atau muni 5.000 gak yakin aku. Paling-paling 2.000 jaluk surga. Engko sing arep blonjo dheweke ben ora kleru. Ya, yuk ora jemu-jemu dikulinake. Pisanan iku mboten ikhlas. Suwe-suwe kok ikhlas. Kaya wong latihan numpak sepeda niku. Nek jaman cilikan kula kan mboten enten pit mini, karene pit lanang pit bae, cemplung sawah, cemplung opo niku. Nek wis iso wis pasukan. Ngamal nggih ngoten, pisanan gak ikhlas, bukan ngamal. Engko suwe-suwe duwe ikhlas karo Gusti Allah niku. Ora jemu-jemu karo mesem guyu. Nek wis mesem guyu, atine seneng pegel-pegel ilang sing mari pegel ilang tensi tak naik niku margo jenengan ora ikhlas. Kok menang? Ya wis aku menang. Kalau panggil sing ikhlas, engko pegele ilang. Sing mari rahi pegele ora ilang margo ora ikhlas.
sepidah sedekah dadi apa sing metu saking panjenengan kula tutupne sing ater-ater kula ya Allah sedekah jariah nyambung silaturahmi kok nek ning gone mbae ngene Pak Dene anak-anake dhewe mesti napa dipitrai ta Bu tak matuk iki dipitrai niku ternyata nopo bebaske dunyane bae karena apa dunyane bae Pak Dene niku ada sebagian untuk anak yatim sebagian untuk ponakan dan ini acara-acara niku komplit isi silaturahmi paring sedekah bebaske dunyane sedulur karena sebagian rezeki mboten milik dhewe oh niki lho hebate wong Jawa iki ngoten niku. Jadi ibu-ibu jamaah rahimakumullah bapak-bapak nek wis kadung muncul duwite niku mang ikhlaske. Mang ikhlaske kadung muncul. Dipikir ya kadung kelangan ya napa ya ikhlaske. Kula teng mriki mengki ajeng damel lakon perang kembang. Kembang apa? Dadekke bocah niku iso nggayuh kamulyan. Kamulyan wong tuane ya kamulyan bocah. Anak kuwi iso mlebu swarga tergantung luwih hormat dhateng tiyang sepuh. Gusti Allah maringi ridho teng anak, barek wong tuane niku seneng anak karo ora. Jadi yang menyenangi anak mawon. Anak niku nak nakal boten oleh dibeding, tetep didongake, disayang. Mengke ben boten putus ridane Allah dhateng putra. Halo, Bu. Jadi putra anak nakal niku ampun dibeding. Nek dibeding tambah nakal, tambah nakal. Mangsane terus biasanya minggat niku. Minggat calanan apa-apa cawe to. Wes untuk tawon. Iki wayang separuh ya sediru-sediru to, Bu. Wayang setunggal deboke ya. Terus iki akan musik apa ngono iki. Ora iso sakset ngono wis. Ayo lah. Jadi plero. Nomor perahu ayam motornya jadi plero ini. Atau ibu siapa kan? Asal muni tadi gawe mas. Kalau ngetune aja di plero. Kon ngawai jare. Amalan sing terus mengalir nalika kula panjang sampun sedo niku anak sing boten anak sing pinter itu kurang karuan saleh. Iki kuatah anak pinter ngoten niku. Mangke sertifikat boleh pae. Wong pinter dan apa sih? Pikir utek satu itu belai. Mudah karo biar anakku ya dadi bocah sing becik iso mikul dhuwur mendem jero mikul dhuwur artine nutupi aibe ngangkat derajate wong tuwa mendem jero kuwi aja nganti elek-elek wong tuwa diketok-ketok. Jadi jamaah Allah anak niku nak soleh niku saged nutupi eleke tiyang sepuh. Anake sapa to kek kok apik men anake jeneng anake sapa to anake nyoto padahal nyoto kan main anake soleh men apik men wong tuwa kek
Mula kados Janaka. Janaka niku janah. Ben iso mlebu swarga. Janah tukang. Janah. Banjur ingkang puspitaning rum. Aku nek nggo pikir. Yes. Mari sinden ku ngarep wayu-wayu gitu. Sanu salah kaprah. Kasuring sangrono mre. Sekarang gantung askandan mawe raras renane priya. Wes ya. Janaka iki artine janah. Mula Janaka niku mlakune duwe adab sopan santun alon. Iki wajahe menunjuk tawaduk sapa ae sopan santun. Karo Pak Lurah basa, karo bapake basa. Ibu-ibu ibu karo Pak Lurah basa karo Pak dhewe. Wong ngene kok udunge ping. Bu. Kenging napa wong lanang kuwi saitik akeh rondone? Tak omong ya, Bu. Wong lanang niku nek watuk niku manparane. Sok-sok yo watuk tenanan. Sok-sok yo ngono dicegaki, Pak. Dikeroki apa piye ngono. Ora jenengan piye goleki junem apa piye. Kok karepe bapake lho kon kok cedhaki ngono karepe. Lah urung junem kok nek tawa sing ngomong Marina wis tong ya Pak ya. Ngoten. Aja sembrono karo bapak. Bapak-bapak kula paringi resep, Pak. Wong wedok niku nak branjang niku wis kawin kono. Niku mangkonge, Pak. Soale nak pas brambang jenengan ndek. Iki tenanan, Pak. Marai asam lambung. Marai kanker, Pak. Itu peluapan emosional wong wedok iki butuh tok mawon. Niku mule nak kesel-kesel dhewe. Lho kula itu nggih nglampahi. Apa nek ubal iki nggih, ora aku teko kaya riwayat padha wae. Niku ditok mawon, Pak. Kok nak kesel-kesel dhewe. Nek jenengan sauri ya. Sak kencap kono pinter. Kono wis latihan kulino dari kono wis kulino dicipake ngene iki. Nek wong galake biasane ayu, Pak. Jenengan manggala. Niku ditok mawon, Pak. Kok nak kesel dia meneng dhewe. Cuma sayange ibu-ibu biasane sesuk ditutup. Bareng kula omah-omah selawe taun iki wae, kula amati wae. Tak ewangi ibu wong wedok nggo cerita tok Pak jane wae. Dolan gone kancane ngoten iku mulih kok cerita Pak. Kancaku kan mejane apik ya Pak, regane piro? Iki padahal ndur ngomong tok. Wong aku nggo ngomong tok Pak wis suwek. Soalnya wong lanang itu mikir, Bu. Jangan cerita ngoten niku wong lanang pun mikir, pun kedak, pun njaluk tenang terus kondi. Opone jenengan cerita bilang kalung Mas niku lho. Wah niku wis apa-apaan kok. Mula bapak-bapak sing gak patek duwe men-men wae. Dikon ketekinan pasar yo mangkat, merasa kemaki.
terjadi toko emas saya mumet teman. Pulau ini ya manut Pak, gaya gue ngomong ya ubah-ubah soalnya rapatnya dulu. Biasa mawon, nopo ngurangi pertengkaran Pak. Pulau itu kayak nikah, gawe dan kopi gawe dulu. Pres, ngapa orang itu? Oke, wedan ya, aku duit so. Wis rapi benten, tambahin masalah, enggak gawe dewe. Enggak masalah. Uji belum bojo dan bojoku pinter pengen gawe dewe. Aman. Lo tenang ini, makanya Quran itu. Jadi kalau itu tak tangi, langsung jejer pertama. Kau tinggal butuh soal. Gue aman, kok sebenarnya aman. Aku cah dilok lebih dilok orang lebih karo wedo ora gue aman. Soal apa? Mengenak mboten ngalah, Pak. Maka dawuh Kanjeng Nabi niku wong wedok niku mlebu surga gampang. Nek disawang kakunge nyenengke. Mongko wong wedok niku nek nyenengke ragate. Oke. Kathah, Pak. Mula nak kawan rakyat itu menang lah. Cuci muka 350. Oh, pedake sing murahi gak ketok enom Pak. Loh Pak. Entek ya. Mula ana rapat ibu rasa nuntut sing neko-neko. Disyukuri ngono ae. Carane pun gampang. Nek eneng dasar nek kamar kok telung dino dan dijimuk Pak kayak mbah-mbah itu kok dienggo nek dulu. Wah, gue pokok-pokok dipoknya. Monggo nek disawang ini cukup tanggul bersuar. Oh, Bu. Itu kalau nek terus kalau yang dadar. Jadi nak ngene itu jadi kita ayu. Orang dandan itu kok ganteng Bu. Ini gua main ketenangan gitu ya. Oh dan gua gitu. Kadang biasa aku dan orang wabul dan jong ini jangan. Benten kalian cakil. Soalnya gamelannya gak iso dadi. Kau sing ditotok ya. Nah, ini pencilaan nih orang di buku. Mulai diantara buto itu buto. Gak boleh sopan santun, neng kakungnya kudu boso. Jangan orang kudu boso Bu. Sing penting sing sari. Neng kakung itu sing penting sari. Soalnya apa? Wong lanang niku iso mlebu swarga tergantung wae hormat datang wong tuwa. Nek wong wedok iso mlebu swarga tergantung wae ngadosi sing lanang. Wis ngoten iku Bu, rumuse ngoten. Mula aja sembrono. Ijo-ijo godhonge kara karo bojo aja sembrono. Ijo-ijo godhonge kara karo bojo aja sembrono. Ditinggal lunga kowe dadi ana. Nanti yo ngerti. Salatullah salamullah. Nah, jangan ini pun diweling kalih
Semar nek dijotos aja jotos, nek dipleroki aja merok. Ya saiki kan ngoten iku. Mas aja dipleroki, mas aja dipon. Sing sing iki. Saiki ngene, maksud iki. Karep munggaloki. Nah, ibu-ibu saiki modelnya kan ngoten iku. Nek gawe status karepe teko wengi, gitu Bu. Nek koncone gawe status ora gelem. Lho niku. Muga nek wong ketimuran kados kula panjenengan iku saling hormati. Nek eneng wong ngesan apik, ya didongake apik. Nek ora iso komen, ora usah komen ambil masalah. Ditonton ngono. Jalur ini Bu. Mula nek ora pengen dipleroki aja nak ora pengen dirasane aja ora iso gayane wong rasane ora iso ora lanang kawedok padha ae wong itu wong lanang iku slamete margo sekolah hidup ngono ae wae anggar rasane hidup gak sedo niki lah niki ngoten pas perang yo mau iso yo modal rangsang neng nong neng lasa suwe yo ibu kesel ini perangnya nek jangan boleh dindoni lah itu boten dilawan ger anteme gunung ger tendang ger dan ini akhirnya kalah jangan boleh dihantem ger kalah itu kalah margo napa dijotos genteng jotos wong arep mlebu swarga kok diperoki genteng leroki boten iso niku dadi wong mlebu swarga niku ape gampang pemaaf ngoten lah ibu-ibu jamaah kula lek ngertos bener niku enten telu benere dhewe benere masyarakat benere saking Gusti benere awake dhewe urung karuan bener kanggo wong lha iki kudu ditata lah perang ngeten iki nah setan itu senjatane keris lincip tunggak cucukan saiki tunggak cucukan ini dhisik terkenal wong wedok saiki padha ae wong lanang yo tunggak cucukan akeh nang warung wong bojone dhewe dirasani kartu iki permisi jaluk kono awan dirasani ora apik blas lho nggih Pak Bu kok yo ditutupi wong bojo-bojone dhewe ya kok iki boten apa ora status kok bojo ki galak ngono iki ya wis nenyek terang boten ansah niki godane setan warung isane kota amal itu gudho Pak niki Pak pengajian sangu piro 10 anak jalu es krim lho masih donek godane kok King tapi setan boten saged ing dhuwur maka napa piantun niku nak zikir dhateng Gusti Allah setan boten saged makanya bang sering-sering istiqomah pengajian niku sing nyelametke kula panjenengan agak pengajian ini nyelametke panjenengan sak ora wane sak ngendikan-ndikane niku sae marga napa pikiran kula panjenengan ati kula panjenengan selalu disirami dengan kebaikan mungkin medale niku sae koyo cangkir niku cangkir niku nek bisa teh sok ya mesti teh gitu. Jadi karepe wong tuwa niku anak itu ben dadi berjalan. Ben kuat.
Kula ngaji teng pondok iki ben kuat ben ngerti tata krama. Wong tuwa niku pengen anake soleh. Niku sing diarep-arep. Nek aja nemen-nemen Bu leh ngarep-ngarep Bu. Akeh wong kecil karo anak. Makane ben ora kecil jenengan yo kudu sangu dhewe. Napa amal iya karo ilmu ilmu ngaji ini diulang ke tanggane dulure ponakane ngoten Bu. Iku manfaat. Nek ngarep anak-anak aja nemen-nemen urung karuan. Kadang anak niku mboten purun dongake wong tuwa. Malah wong tuwa saka sedo diungkit-ungkit. Gara-gara pae aku ora mbok tinggali warisan lho ngoten niku. Niku ora tau ngaji ngoten. Monggo wong tuwa niku masyaallah ikhlas. Ibarat gula wong tuwa niku. Wedang kopi duwe gula. Jenenge apa? Kopi manis, kopi gula kok. Gulane ilang. Yo ora protes. Wedang teh duwe gula jenenge teh manis, gulane yo ilang, yo ora protes. Malah kadang-kadang sing mandan anyar niku sing ngerteni. Wedhus lho kekoan sing pokoke bae, undangane niku bae jenenge bae. Hormat kami, Lena, Joko, wadah sing pokoke wedhus. Bae. Yo ora protes. Lho. Jadi ini perang ini nganggo senjata. Macam-macam setan itu. Ora iso nganggo iki. Ning gandeng wis duwe ilmu sering pengajian. Niku kuat. Ibu-ibu terutama kudu kuat. Enek wong wedok nganggo gelang kalung, dienggo pengajian ngene-ngene wong ora ngaji. Mesti ngelok sombong, soalnya apa ora sumu ya tepas-tepas kok. Itu wong enek. Ora enek ora ketok. Padahal niku syukur dateng kakunge. Aku ditukokke gelang kalung Mas karo bojoku tak nggo. Sing lanang ben seneng. Tapi bapak-bapak nunggah gelang kalung nang putune ora dindo. Mesti sing lanang mikirne apa kurang gede. Kok ora gelem nggo. Lah ngono lho Bu. Berarti nek ibu pengajian kok enek sing nganggo gelang kalung ya apa-apa. Alhamdulillah Bu wis iso tuku aku melok seneng. Ojo malah dia provokator. Lha semuanya itu lagi dikit kurang. Kadang-kadang ibu-ibu itu masalah. Kayaknya apa kalau sering ibu-ibu karena ibu-ibu itu akeh ngomongnya. Tanggane tuku sepeda motor, rupane ya kan ngono kadang yo gak nyaman ya. Tuku motor ya kok di sobong lho. Warung sandal-sandal. Mbok yo tuku ya dhewe kok apik ya aku seneng aku ngono. Wong apa jenenge pas kontrol diketek ora. Lho ngoten. Lah iki ngoten. Ganyan ini sampun kuat gadah ilmu. Ini akan paman juga kan akhirnya balik. Nah senjata paman tua kesel dini. Mulai berapa bapak ikut belajar ibu-ibu. Terus kok naik malah kesel dini. Gerak itu pernah jalur. Tenang, kalau ini pengalaman rumah-rumah, kemudian itu nak musuh berjuang Pak. Waktu soal lepis, berbuka kamar, apa kaki jebret. Uang iya kan nganggo jadi. Kuwi berikatane wae sak boleh. Ya. Anggo linggis. Linggis mesti piro. Wah tenan iki. Bukan duwe. Ah iki. Niki akhirnya mati dhewe, makanya itu wong belanja wong ngelokke niku. Gosip digosok tambah. Jadi jenengan kok difitnah wis meneng wae. Musim menah kesel dhewe jenengan tambah ketok api. Gak satu baris. Ngoten. Ini akan pernah kaya, weh kancaku mati. Sakut. Neng ngono ya jane ya. Apa-apa sebenarnya. Wala encet.
Sing manggon ngarepku ayu mensapa. Sing nganggur aku ya. Ayo Bu di sini Bu. Ya wes tak ganti. Ibu-ibu aslinya sinjan lah. Disape nggih. Dek jaman ber. Oh. Jor kelingan. Oh. Biyen Langsung, ayo mas, ibu kamu mas, ibu ya. Lanjut mas. Sungguh bisa. Tunggu terus jam ora betah. Nah, aku dhewe sing ora betah. Monggo disambi, Bu. Betul ya? Wong wedok iki tasih gede apa? Angger jajanan ya so ngono. Iki cirine wong wedok iki ngono lho. Tasih lagi ndi gede. Yen jajanan kancane wong dipangan kuwi iki ora bulan kok ya, se. Ya Allah ya. Tenan apa iki? Apa nih wong wedok bola bali duit bentuknya kene iki lho. Bocah iki langsung saya jual. Nah. Iki wong bola bali duit. Oh, buat karo wong iki. Pang turu duit. Gasu dewe pakai kok. Ojo duit ae to. Mesake sing ngakung. Wong lanang itu masyaallah nek jenengan ngerti tenan kudune jenengan mesake. Sok ben iku sing dampingi panjenengan. Sing ngalangi neraka iku bapake ngeten-ngeten iki. Ngono jadi sekali-sekali aja dipaksa. Rezeki niku koyo rambut kriting kok digundul tukule ya. Rezeki sugih niku pawaan. Pawakane sugih ya. Sugih turu para ibu to. Dadi aja duwe ta sehate ngoten iki. Mula kanjeng Nabi niku seneng gojek kali keluarga. Mungkin nak jenengan bola bali duwe ae, Pak itu mungkin kuru sesuai biar. Masalah dadi ora ora enak dadi ora.
Disayang Bu nggih. Duwet-wet matuk-matuk yo ben disedaki nek mari. Oke, jaluk terus ya. So iki jeneng kok piye? Wah, iya. Malah agak 50.000. Dadi karo dhewe kan ora yo lho apalane Pak kula nek jaluk terus padha mawon ngerok yo lha pesen ora tok. Lha dilangi Bu nggih ben lebih swarga. Aja ngerok iso pesen ora tok. Ya Allah. Apa sing dari belanja nang pasar kan. Lampir turun. Sudah ini dulu gue. Angger malam 10 tidak belok pengajian. Kuru jajaran entek. Lalu betul lu sini-sini dikocak. Palang sangat. Ya kaya sampean kuwi kok kowe sampe lho. Wong kakek brambang ngene. Kula niku nek teng omah Bu, sing blonjo kula. Sing blonjo wong lanang mirip Pak. Gak sae Pak, kok gak blonjo Pak. Wong lanang tuku tempe kok bar mulih. Wong wedok ora. Tuku tempe ngandak kerupuk. Terus foto kancane, itu gak ngerti kok. Eneng apa? Ayo, keberatan. Wes, rosi wes. Nek wong gak sempat, gak mulai. Tenan iki. Nanti bojo kula niku blonjo teng pasar telepon kula itu kurang Mas. Lah apa ditukon. Foto kancane ditawani gak penak tuku, gak penak. Nek wong gak mulai sebelumnya bapak-bapak mawon aman. Lu tenang ini. Bapak-bapak sing nom-nom niku nggih. Wong wedok niku nek dipenake awet nom. Lu tenang niku awet nom. Makanya kalau dengan kula sing anggap kesel tak pengen. Sing kesel salah siji ae. Nek kabeh kesel repot. Pak, ada ya, Pak. Ini banyak gitu. Ben jenengan ben kene tak kokne ae. Ini ki orang beranjang karo ini. Disitu, beranjangnya disitu. Karo iki disitu. Wong lanang lagi teko niku di tempat sih. Jenengan kan boten ngerti perjalanan wong lanang jomblo. Wong jomblo niku kodane kathah siji, kadang petuk wong ayu. Petuk wong ayu niku kelingan bojo ngono lho, Bu. Dan mulih. Dan teko omah ora jenengan kuyukan. Bayangan sing lanang niku dandan koyo mau petuk nang dalan mau. Teko omah ora. Makanya sakniki sing ngaji yes dandan Bu itu sawang sing aku nyenengke. Ya sing lanang nek rasane neko-neko ora tidur ya sebute meneng ae ora sapa nukake pecak larang ya meneng ae sing penting dandan. Ibu aku nonton iku. Gelem ngene iki ra tulis Pak, udah pancal sisan. Ibu tenan lho. Aja ngono kuwi. Gelem ngene iki ra gelem ngene Pak, ya aja ngono kuwi to. Kok nek minggat tenan jenengan bingung. Nang jowo lho wong ayu-ayu akeh. Golek nang warung lho, nyeluk pake jenengan nyeluk Pak ngene kok Pak ora diceluk Pak. Muncul apa Om ngono piye? Masamu rek. Gek mesti ditunggoni. Mobil itu ditunggoni terus kumpulnya karo rumah makhluk. Ini Om, ini suwe-suwe ini dompetnya 20.000 Pak Om. Lah jenengan rugi to, Mas. Wong ngegek ra ngetek 5.000 wong nunggoni bapak sedelok ngono wis dadi. Bapak iso ayem kerasa nang omah. Nek sing lanang boten kerasa nang omah, biasane mancing. Mancing kok bengi ngono. Kadone omah kerasa.
Lho kadang-kadang iki wong lanang lho nyawang kambangan karo wong wedok ku malah betah nyawang kambangan kok. Piye padahal lho kabang ngono tok wetenge suwi nyawang bojo kok ora betah. Nah, mulai saiki monggo kesane harmonis keluarga sae ibu dandan. Dandan saenenge maksudnya nggih rapi lah pokoke. Rambut yo ora nek turu yo di apa jenenge digelung sing apik. Nek perlu cepai minyak wangi. Minyak gosok. Piye to wong lanang niku among nggih pengen mencubi, pengen mencium bulan boten jenengan diwai anu ambune ra enak kae. Wis bikin. Jadi aku ngomong apa ini ben ngerti soalnya ini pikir ya kudu sampai. Ora. Mungkin kula niku kamar kula mungkin tak minyak wangi sunah. Walana set udah nganggo wangi. Dicoba to, dicoba. Kan coba mesti rawani ditano DPO. Dicoba. Saprene nggonku ngenteni. Ayo Mas saut. Ngono jane ya Bu ya. Oke, ayo. Aku ini gak ngerti judul ini terus ya. Lungi ning asmara. Saprene nggonku ngenteni janji prasetya mati kadung tresno mring siramu ayu raeling dina Allahumma sholli ala Nah, ini jenenge top
Setan niku asale saka geni. Mula Janaka niku senjatane panah. Panah artine manah. Mula sing lanang galak apa sing wedok galak. Nek ditambahi galak dadi apa wae. Piring melayang. Lha iku kudu nganggo ati sing wening manah. Ati apik kuwi iso margo sering pengajian. Nek gak pengajian yakin gak iso. Karena ada apa? Sinaran-sinaran nur cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Mula jenenge panah. Mula butuh niku matine karo panah. Mula jangan kok jarane panah. Iku. Jamaah Allah. Terakhir iki. Wis kesel ya. Kula lan panjenengan iki wis sepuh. Ayo gawe cerita sing apik. Gawe lakon sing wis yo wis. Mula kudu akeh tirakate, nirakati awake dhewe. Yo nirakati anak putra. Ora kuat poso, ora apa. Ora kuat tahajud yo ora sadar. Sing penting tirakat. Tirakate apa? Duwe ati sing apik. Aja turu sore kaki ana dewa lang-lang jagat nyangking pokon kencanan niku bibit gembludung ning kebon agung. Kula panjenengan iki bibit unggul ditandur ning kebon agung. Marga bibit niku menungso, maka diarani kebon. Sepeda motor niku nek anyar. Bendina dikubah, dilapi. Suwe-suwe nek amoh niku tinggo medhos, tinggo ngerek. Ya to, Bu? Jenengan gadah klambi anyar. Tinggo jagong, tinggo pengajian. Nek wis elek suwe-suwe digubah. Wong niku nggih ngoten. Wis tuwek apa enom ya? Mboten to, Bu? Wis tuwek mesine elek. Sapa sing muni tuwek ayu ya? Ya elek. Amonya ayu ora iso tetep elek. Nek wis elek digubah, cuma nek wong Islam jenenge dimakamke. Rodok pantes. Nyatane yo diidak. Barang elek mboten niku. Ning alhamdulillah kula panjenengan eneng sing nampa Gusti Allah Subhanahu. Mula kembange apa, tukule apa.
Mula gawe cerita sing apik. Alhamdulillah ibu sepuh-sepuh kok wis pengajian iki gawe cerita sing apik, gawe lakon sing apik. Pomo diceritake anak-anak niku pantes. Sanajan bahaya bisa senengane mendem bareng wis tuwek kok ya wis sadar. Penak dirungokke to, Bu. Coba sing mondok terus mbah Pak Di tuwek-tuwek saya. Nganti anak arep cerita iso. Loh iki. Mula alhamdulillah ini mendukung kegiatannya Yai ini. Setiap malam satu lebih didukung. Orang iso teko ora ngomong rasa gablek. Sateko provokator, sateko yo wis ora apa-apa, didukung. Ben itu nomor kecipratan. Kecipratan. Maka wong dene nyanyi kabeh. Oh ya apa lali. Gusti Allah damel kula panjenengan yo rasa sae berjuang. Ya dong, berjuang diwangi dadi manten. Ya dong, dadi manten kumpul. Nah, sing 10 tahun lagi dadi anak. Ora sakit. Lah wis apa-apa dituruti, iki digedheke, dimantokke ra omah digeke omah, mbah piye polahe, apa kowe lali ayo. Eling nek Gusti. Nah, didukung buat acara ini. Pun menggah mboten mawon mung sae. Menggah sae. Nah, iku nopo mengke bener dadi cerita sing apik. Jenengan seneng yo digoleki, yo kok biasane ngajen orene ngendi yo ngendi loro dipilih. Wis ora kenal wong. Bon. Mata Bu nggih. Kalau kita ngeten mawon wis wong yo. Lah kula mun diperlu mawon Pak yo mesti. Kula jane pengen pernah, Bu, cuma gak iso gampeli. Kok kira pernah nek kula jane pengen pernah. Tapi mboten iso mboten sing gampeli. Jadi ini ngomong perang yo ngeten mawon. Neng gleng. Dabar, ngono yo wis bar. Kula matur mawon saking kula nyuwun pangapunten. Terus ngapura ya so ya. Kudu kreatif kok ngono ya. Ibu-ibu nyuwun pangapunten, bapak-bapak, Pak Lurah nyuwun pangapunten. Iki intermezzo mawon. Ibu. Ya, ini cerita saking panitia. Kota kan ubah ke. Ini mobilnya kan kompres terus piye ini. Saya mau dan ubah ke. Betul apa Bu nggih? Ini ku sangun jenengan amal sampai sampai ke foto aku. Ini nanti panitia nih. Ayo maju seringin lagu nek ngono. Apa ngono? Sing ibu-ibu sane roke mana jangan. Aku ya. Kota ini. Nah, nggih. Yo Bu nggih. Jadi kula lawan jenengan pokoke yo sabar. Pemahaman itu sabar. Pondok pemahaman itu penuh ibadah. Nggih, jenengan belanja murid. Oh nggih, kula niku penyuluh agama Bu. Kula sering bimbing perkawinan Bu. Ternyata Bu, nalika kula dene gadah omah. Itu sering cekcok. Karena apa? Omahe cilik. Bu turun nang dhuwur, aku turun nang isor. Niku ternyata berdampak. Saya ini apa? Turu sampai. Awet apa? Halo, itu di rumahnya bareng. Turu sampai, nek turu sampai. Masalah kecil. Niku saged diselesaikan. Tak cerita. Jadi aku sakjane yo pengen ngukone bilang kalau koyo kanca-kancane tapi aku kudu duwe. Lah kowe sing itu nyau tak apa-apa masih penting sehat. Margo kamu jejer. Bermesraan kok jeh ngono kan. Iku manfaate turu wong loro. Aja nyusah, aja suci nek nang pinggir lawang suci mboke ngene.
Kok selana moro-moro nyedak, rasa nyedak tuh kok pancal sak ngono nyedak. Ya tak bunge. Nah, lan salah ngalah. Wong salah ora gelem ngaku suwe-suwe sapa wonge sing betah mripatku wis ngerti sakatane kowe selak golek menangmu dhewe tak tandur pati jebul tuku